Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing rencang-rencang sedaya, pripun kabare? Mugi-mugi diparingi sehat sedaya nggih. Monggo kita wiwiti pelajaran menika kanthi maos basmalah ingkang sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah siap? Mari kita simak pembelajaran berikut ini. Dinten niki rencang-rencang sedaya badhe nyinaoni bab kalih. Nggih menika teks deskripsi prastawa alam. Apa iku tes deskripsi? Kanca-kanca, sadurunge kita sedaya ngerteni apa kang diarani karangan deskriptif, kita kedah mangertosi riyin apa wae kang kalebu jenis-jenis karangan. Lah, diantarane yaiku 1. Ana karangan narasi. Apa iku karangan narasi? Karangan narasi yaiku karangan utawa paragraf kang nyeritakake kedadean kanthi wektu utawa kadadean kang runtut saka wiwitan nganti pungkasan. Nomor 2, ana karangan argumentasi, yaiku karangan utawa paragraf kang isine ngenani panemu kanthi linambaran ales-alesan kang mantuk. Sing ketelu yaiku karangan deskripsi, yaiku paragraf utawa karangan kang isine nggambarake sawijining objek. Objek iku bisa panggonan utawa wujud dan liyane. Sing kepapat ana karangan persuasi, yaiku paragraf utawa karangan kang isine ngajak para pamaca supaya nglakoni apa kang dikandhakake panulis. Contohe kaya iklan. Sing kelima yaiku eksposisi, yaiku paragraf utawa karangan kang isine njlentrehake nganti cetha terwaca. Nah, ana ing bab iki kang arep dirembug yaiku ngenani paragraf deskripsi. Paragraf deskripsi iku paragraf kang nggambarake objek kanthi tujuan supaya wong kang maca ngrasa kaya nyawang dhewe objek kang digambarake. Tegese pengalaman kang bisa ditonton, dirasa, dirungokke, dialami nggunakake panca indera. Urut-urutan nulis paragraf deskripsi yaiku: pertama, nemtokake tema utawa objek karangan. Sing nomor 2, nemtokake tujuan karangan. Nomor 3, ngempalake utawa ngumpulake data kanthi ngamati objek kang didadekake objek karangan. Sing kepapate, nata ratamaning karangan utawa nyusun rancangan karangan. Sing terakhir nggih menika ngembangake kerangka karangan. Selanjutnya, ciri-ciri karangan deskripsi. Nomor 1, nggambarake samukawis utawa sesuatu. Kanggo sing maca lan sing ngrungokake kaya-kaya ngrasakake kahanan kuwi dhewe. Sing terakhir bisa dirasakake panca indera. Wacana deskripsi kaperang dadi 2, yaiku sing pertama, deskripsi objektif. Tegese salah sijining karangan deskripsi kang cara nggambarake objek ora ditambahi angen-angen pangaripta. Jadi karangan tersebut murni dari apa yang dilihat pencerita.
Sedangkan deskripsi subjektif salah sijining karangan deskripsi kang carane nggambarake objek kang ditulis wis ditambahi pangreka-reka pangaripta. Jadi kalau yang subjektif itu karangannya sudah ditambahi dengan angan-angan penciptanya atau pembuat ceritanya. Nah, dinten iki rencang-rencang sedaya badhe ngrembak karangan deskripsi tentang prastawa alam. Kanca-kanca, prastawa alam iku apa? Prastawa kuwi padha karo peristiwa sing narek kawigaten. Umpamane ana kobongan, banjir, gempa bumi, gunung jeblok, perampokan lan sapiturute. Kedadian sing kaya mangkono kuwi wis ora bisa dikira-kira kapan tekane lan sepira gedene. Biasane prastawa iku tumindake para manungsa kang ora kabeh bisa njaga alam. Mula kita kabeh kudu waspada. Waspada tegese kita kabeh kudu njaga lingkungan kanthi becik, njaga papan panggonan dhewe-dhewe nganti lantip ing pamawas. Muga-muga prastawa apa bae bisa nggawe apik ora gawe piturunan. Nah, gatekno piwulangan babagan prastawa alam ing bab iki kanthi wigati. Tuladha teks niki Ustazah Pendet saking Remen Basa Jawi kelas 5 halaman 38. Endut Lapindo. Senajan ora ana korban nyawa ning musibah sing disebabake mbludake endut saka sumur pengeborane PT Lapindo Brantas Sidoarjo nuwuhake kapitunan gedhe tumrap masyarakat. Omah sing wis dibangun apik ujug-ujug rusak keluberen endut. Akibate 4.000 warga saka 4 desa ing wewengkon Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur diungsikake. Akeh warga sing kelengan panggawean, kena penyakit lan uripe dadi ora tentrem. Endut ing Kecamatan Porong, Kabupaten Sidoarjo durung bisa diatasi. Penduduk cacah 4.000-an warga desa Siring, Jatirejo, Rena Kenanga, Kedung Benda sing ketaman bludakan banjir endut uripe saya mprihatinake akibat daerah banjir endut. Akeh warga kang ora bisa nyambut gawe. Para warga padha melu siaga 24 jam. Kanggo njagani supaya endut ora mlebu, omah-omah sing lagi rampung direnovasi ngarep lawange dibuntu blabak karo wedi. Senajan ana bantuan kendaraan saka Lapindo, Brimob, lan TNI kanggo ngangkut warga sing arep ngungsi, ning cacahe ora nyukupi. Akeh warga sing nyewa kendaraan dhewe nglawan rega larang. Akeh wong padha ngalami kapitunan amarga omah lan bondo donyane padha klelep endut. Apa maneh toko-toko sing kebak bahan bangunan kayata pipa, kayu, wesi, semen, barang-barang elektronik uga klelep endut. Para warga amung duwe pangarep-arep supaya pihak Lapindo mangerteni sengsarane rakyat sing saiki lagi kaya ketindes. Lapindo kudu manehi ganti rugi samurwate marang penduduk salaras karo kahanan sadurunge ana musibah. Bab omah, lingkungan, kesehatan lan liyan-liyane uga kudu dipretongake. Nah, iku wau tuladhane teks deskripsi
prastawa alam sing judule Endut Lapindo. Lah, sakniki kanca-kanca badhe nekesi tembung sing ana wacanan Endut Lapindo. Nomor 1, kapitunan itu artine rugi, wewengkon artine wilayah utawa tlatah. Panggawean itu artine kerjaan. Ketaman iku artine kena utawa terkenal. Sing terakhir, wedi itu artine lemah utawa pasir. Tugas dinten niki inggih menika nggawe ukara saka tembung-tembung angel ing wacan Endut Lapindo. Ana tembung kapitunan, wewengkon, panggawean, ketaman, wedi. Tembung 5 iku teman-teman dibuat kalimat, setelah jadi nanti kalian foto dan dilaporkan ke ustazah via WhatsApp. Nah, kanca-kanca iku wau pembelajaran dinten niki. Mugi-mugi kanca-kanca paham sedaya nggih. Monggo kita pungkasi pelajaran menika kanthi maos hamdalah ingkang sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saking Ustazah Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.